Mbak Yul. Mentil, kenapa til? Iki lho masane kayu. Ya laundry to Mbak Yul. Oh iya. Mana seneng enak kowe? Aku cuma ning motor. Masa? Ngono gak ket desain. Ngene direwangi demo sik ngene, Pak. Demo piye to til lho iki? Aku lo tak rewangi bolos kuliah, Mbak Yul ben ditukokne motor. Wah, sampai kayak ngono. Jane lho wek gak bolos lho ya ditukone. Kowe kan anak kesayangan to, Til. Alah opo wong ya ono yaene budal kuliah, budal sekolah, panggah numpak motor Supri ae. Lah wi kan nglatih kowe ben sabar, ben gak gumbedhe ngono lho, Til. Tapi aku yo gengsi to Mbak Yul, liyane montore apik-apik, iso ces-cesan kuwi. Hah, motor dicas? Model saiki lho. Wes sok nek motormu tuh Pak, aku tak ndelok ya. Mbak Yul, Terus ki, diapane ki? cuci setrika. Tak di kuliah, tak di kuliah. Tapi dadine rada suwi ya 3 dino. Lah napa to Mbak Yul? Garapanku akeh. Endi to? Andri. Oh. Jadi rego ya Mbak Yul? Oke. Mbak Yul, sok aja lali ya. Wong ya do mau iku kabeh nek aku arep tuku motor. Sok ben nek motorku teko sing ndelok ben akeh. Neng kene lho nek sing duwe motor ngono kuwi Mbak Yul. Oke, siap. Wis ya Mbak Yul, aku tak mulai sik ya. Oh iya ya Til, hati-hati. Mentil ya apa? Tuku motor yo diumumne barang. Klis, Reno klis. Apa tuh Mbak Yul? Reno sik. Iya tak rono sik. Apa tuh Mbak Yul? Iku lho nyandi. Arep dilanggar lho arep rokan. Ayo mesti san ngono wong-wong umumno ndek speaker ya. Apa? Mentil sok rebo tuku motore teko. Motornya teko. Motore wapi jere, motor ces-cesan. Berarti aku kan ngumumne di kono. Heeh. Oh alah. Ya wis, gak apa-apa, aku tak umumne kok. Ya, Ya tak rono sik Mbak Yul ya. Yo. Terus ya Klis. Yo. Kayak to. Biasane langgar nggih ngumumne wong mati karo tahlilan nih. Nek ngumumne motor teko terus piye ki engko? Mentil ya enek ae. Tuku motor ngono diumumne di langgar barang. Piye ngene iki kok? Walah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini apa ya, Pak? Kepada seluruh warga desa Panuroto bahwa saudara Mentil tuku motor listrik anyar. Sekali lagi, Bisa nyicip barang toh. motor listrik anyar. Buat semua warga yang pengen delok silahkan datang ke rumahnya Mentil besok hari Rabu. Insya Allah enak undangan duit. Sekali lagi undangan duit. Cekap semanten informasine. Tuku motor kan nyari barang di langgar. Warahmatullahi wabarakatuh. Dung. Ngene iki lho ya, rong karuane teko montore. Alah, ora apa-apa, sing ndelok ben akeh. Mulai ngesong tambah happy, tambah ngawalun dasu. Tak duit kuwi lagi engko terus tinggi DP motor apa ki kok. Jangkrik. Iki koyoke kok montore gepeng to. Ora nggo motor wong emang. Wah, kok tak cipukne motor iki ae ya. Alah iki lho jarang digawe motor gepeng iki. Wis jebokne kuwi ya. Wah, kebetulan iki. Lah kok enek cacasane pisan to?
Beh, enek ya Sum iki. Ngamuk barang iki lho. Wah, aku ora ngerti apa-apa diamuk ae. Ngeluh ngrasakne Sum iki. Oh, alah Sum. Ngene iki arep nyambut gawe malah ra semangat. Padahal ki yo pertalit do entek rong koper kulaan. Ngene iki sing pesen haji akeh lho. Enek pesenan kenor ya rong iso ngeterne. Plastik-plastikan ki yo akeh pesenan, akeh manten. Ini nenek konflik ngene iki lho aku iki. Gak semangat kerja. Lah tak turu ae lah. Daripada kepikiran. Jul ki yah mene wis tutup iki napa to mendung yo ngene tutup Jul. Laundry yo mendung titik ra gelem buka. Padahal ngene iki lho akeh wong sing arepe ngelondri. Malah tutup. Piye to iki Jul? Nah, tapi lumayan kena nggih turu. Turu kene lah. Dah, lagi enek wong ndek kene iki sama gepeng lagi, Peng. Turun ndak mau dhewe kan lho. Peng. Turun nang kene lho, tangi. Turun ndak mau dhewe kan lho, golek ibumu lho. Bocah dibuka wangi kamu, kene bisa nggon-nggon. Ngene iki aku gak laundry, tapi kok mendung iki. Wah, tak masak sih ya. Wis tak masak buka nggon-nggon. Kerja gak dodolan apa piye dinteni wong sak wandok kene gitu. Mbak Zul bareng kok tutup toh. Enak acara apa to bodho iki? Mbak Zul. Anak apa ta yuk? Sampeyan tutup toh? Arep laundry ya? Ki jane ya arep buka tapi jek mundung. Lagian nek batang. Walah, kula arep laundry klambi iki lho. So ya, wah akeh sing reket kendek ngene ora panas-panas lho Mbak Zul. Wes ora apa-apa anu, tapi marine sok rebo ya. Mendang-mendong yok ngene iki lho. Ya wis nak ngono Mbak Zul, tak kek kene sik ya. Mbak Zul rengat omong. Apa to yuk? Mbak Zul, sampean karo kok gak ndek iki. Mentil lho tuku motor diumumne ning langgar. Kok era aku anggite awakmu ben krungu apa piye? Walah, lho wi lho sing ngongkon aku. Lha wong pas muklis liwat tak jaluk to. Lah wi lho terus tak kon nyiarne nang langgar. Walah, sing ngomongi bakno sampean to. Andene aku krungu keri dhewe. Biasanya aku dhisik dhewe. Wah, aku pas sekolahan kae ya Mbak Zul. Iya paling pas sampean kolaan ke lho. Lah, sok ndelok apa ora yuk awakmu? Ya ndelok ta Mbak Zul, jajali montore sampean kaya apa. Penasaran aku. Biasanya ngono ya ndak sebarane duit, lumayan kok dhewe ngasak. Entuk 50.000, nek ditambah tuku uyah lombok bawang brambang sak kancane. Ya ta? Ya wis, sok ben tak ampiri ya. Ndelok bareng. Siap Mbak Zul. Ya wis nek ngono iki laundryne. Aku tak pamit sik. Oh, Arep buka warung. oke.